Ini halaman 218 bab baru nggih, halaman 218 bab baru. Qala musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ummi wa bi ta'ala amin. Babu ahwal kiamati wa afrahiha. Babu ahwal kiamati utawi iki iku nerangaken tentang bab bahayane dina kiamat wa afrahiha lan pira-pira kedahsyatane dinten kiamat. Niki jelasaken tentang bab bahayanya hari kiamat dan bagaimana kedahsyatannya hari kiamat. Qala ngendika sapa al-faqih pengarang kitab rahimahullah ta'ala, akhbarna nyritakaken ing kita ing ingsun sapa al-Khalil Ibnu Ahmad, Syekh Khalil bin Ahmad. Qala ngendika sapa Syekh Khalil, akhbarna nyritakaken ing kita ing ingsun sapa Yahya bin Muhammad, Syekh Yahya bin Muhammad bin Sa'id. Qala nyritakaken ing qala dawuh sapa Syekh Yahya, hadasana nyritakaken ing kita sapa Muhammad bin Mansur, Syekh Muhammad bin Mansur At-Tusi kang bangsa Tusi. Qala ngendika sapa Syekh Muhammad, hadasana nyritakaken ing kita sapa Yahya bin Ishaq, Syekh Yahya bin Ishaq As-Shalih. Qala ngendika sapa Syekh Yahya bin Ishaq, hadasana nyritakaken ing kita sapa Ahmad bin Ruhai'ah saking Syekh Ahmad bin Ruhai'ah an Khalid bin Imran saking Syekh Khalid bin Imran an Qasim bin Muhammad saking Syekh Qasim bin Muhammad an Aisyah saking Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Qalat ngendika sapa Sayyidah Aisyah, kutu matur ingsun ya Rasulullah du Gusti Rasul, hal yazkuru habibu hal yazkuru ana ta isok nolongi, ana ta isok ngewangi sapa al habibu kekasih habibahu ing kekasine yaumal kiamat ing dalem dina kiamat. Qala dawuh sapa Rasulullah, amma inda salasin anapun ing dalem nalikane telu mawadi pira-pira panggonan, fala indal mizan lan ora ana ing dalem nalikane mizan timbangan, imma ayyahifa ana kalane yen to den entengaken apa mizan, wa imma ayaskura lan ana kalane den abotaken apa mizan, wa inda tatayyuri lan ing dalem nalikane nampa nrima apa as-suhufi pira-pira buku catetan, imma ayyuta lan ing dalem nalika ana kalane nrima tangan tengen ing dalem nalikane ana kalane nrima biyaminihi kelawan tangan tengene wong, wa imma ayyuta lan ana kalane ing dalem nrima bisimalihi ing dalem tangan kiwane wong, wa hina yakhruju lan ing dalem nalikane metu apa al-unuku guru ula kang gedhe minan nari saking neraka, fayantawi monggo gulung apa ula mau alaihim ing atase pira-pira makhluk. Niki pun sampai malam ini. Niki tentang dinten kiamat ya. Bagaimana kedahsyatannya dinten kiamat nggih. Bagaimana bahayanya hari kiamat nggih. Secara syariat kiamat niku kan wonten kalih nggih. Wonten kiamat sughra, wonten kiamat kubra ngoten nggih. Kiamat sughra niku kan kiamat tentang kematian seseorang ngoten nggih. Kematian seseorang niku namine kiamat sughra atau kiamat kecil ngoten nggih. Kiamat kecil, kematian seseorang niku disebut sebagai kiamat kecil. Sedangkan kiamat besar atau kiamat kubra niku nggih hari kiamat niku pun berakhirnya dunia niku hari kiamat nggih. Nah, ten kiamat kubra kiambek niku nggih wonten tanda-tanda nggih. Wonten tanda-tanda ingkang kecil, wonten ingkang tanda-tanda besar. Ngoten nggih. Selama niki ingkang pun muncul niku tanda-tanda kecil.
Nggih. Dereng untuk tanda-tanda besar dereng muncul ngono nggih. Jadi pun rami pun sejak diutusnya Nabi, sejak wafatnya Nabi niku sudah ada tanda-tanda kecil bahwa kiamat itu akan ada ngono nggih. Waktu Isra Mi'raj Nabi niku kan Nabi kan sempat dipanggil kawin tiang sepuh, tiang ingkang sangat sepuh ngono nggih. Pas ditanggeti kawin Nabi, sapa iku Jibril ngono. Yaiku usia bumi. Jadi ketika Nabi Isra Mi'raj dunia niki sudah sangat tua. Apalagi saat ini ngono nggih. Dunia ini sudah sangat tua ngono nggih. Niku pun diambangaken ketika Nabi Isra Mi'raj niku. Nggih. Jadi dari dulu memang sudah ada tanda-tanda kecil dari kiamat. Tapi untuk tanda-tanda besar dari kiamat sughra niku tasik dereng wonten ngono nggih. Jadi pun mudah terprovokasi kateng ten media niku pun gampang terprovokasi ngono nggih. Tanda-tanda kecil niku kathah nggih termasuk sakniki ingkang pun booming niku napa subuhe daerah Arab niku kan termasuk tanda kecil, bagian tanda kecil ngono nggih. Seorang anak berani ke orang tua niku termasuk tanda kecil ngono nggih. Banyak orang yang bermegah-megahan dalam membangun bangunan niku nggih, bangunan masjid niku nggih tanda-tanda kecil ngono nggih. Tanda-tanda besar kan ingkang pun jelas misalnya keluarnya Nabi Isa, keluarnya Dajjal, hancurnya Ka'bah niku tanda-tanda besar ngono nggih. Tanda-tanda kecil niku pun wonten, dari dulu niku pun wonten. Tapi ingkang pun dikuwatiraken, ingkang pun disiapaken kita sedaya niku nggih kiamat sughra, kiamat kita kiamat niku nggih. Kadang kita niku terlalu kuwatir tentang kiamat kubra sing belum tentu kita akan menangi ngono nggih. Justru yang harus dipersiapkan niku kiamat kita sendiri ngono nggih. Kiamat sughra, kiamat kita sendiri. Bisa saja nanti kita mati atau besok kita mati kan mboten tahu ngono nggih. Niku sing harus dikuwatirkan ngono. Dadi dari selama ini kiamat kubra yang sangat dahsyatnya niku nggih. Yang paling dikhawatirkan enggak kiamat kita kiamat ngono nggih. Kematian kita sendiri ngono nggih. Kiamat sughra tentang kematian kita sendiri ngono nggih. Karena bisa saja setiap saat kita akan mati ngono nggih. Bisa nanti atau besok atau kapanpun kan bisa ngono nggih. Sedangkan kiamat kubra niku kan masih tasik dereng jelas kapan ya. Sing jelas di hadapan kita niku kiamat sughra niku yang harus kita persiapkan ngono nggih. Nah niku kiamat sughra tentang kematian seseorang. Niki wonten hadis saking Sayyidah Aisyah ngono nggih. Hadis saking Sayyidah Aisyah ketika Sayyidah Aisyah niku tangget ten Rasulullah. Wahai Rasulullah, apakah seorang kekasih itu bisa menyelamatkan, bisa membantu kekasihnya ketika hari kiamat ngono nggih. Terus Nabi saged, tapi selain 3 hal niki ngono nggih. Jadi seorang kekasih niku saged membantu kekasihnya, saged menolong kekasihnya ngono nggih. Misalnya seorang anak memberi syafaat ke orang tuanya atau kebalikannya seorang orang tua memberi syafaat kepada anaknya itu saged ngono nggih. Seorang istri memberi syafaat kepada suaminya atau suami memberi syafaat kepada istrinya niku saged nggih. Tasik berlaku ngono nggih. Bagi orang-orang yang mukmin syafaat niku tasik berlaku nggih. Dan syafaat yang paling besar kan syafaatnya baginda Rasul ngono nggih. Tapi untuk kondisi 3 hal ini kekasih niku mboten saged memberi syafaat, mboten saged memberi pertolongan untuk ketiga hal niki. Ngono nggih. Ingkang pertama niki fala indal mizan ketika akan menghadapi timbangan nggih. Ketika akan ditimbang amal kebaikan kita nggih. Niku mbok sing ngabotaken mbok sing entengaken niku kita akan berhadapan kiamat nggih. Mboten saged dibantu kawai kekasih niku mboten saged ketika kondisi niki nggih. Yaumul mizan. Hari ketika ditimbang amal kebaikan dan amal keburukannya. Niku kekasih mboten saged memberi syafaat kepada kekasihnya yang lain nggih. Ada kalanya amal kebaikannya yang berat atau sebalikannya nggih. Ada kalanya amal keburukannya yang berat nggih. Nah, kondisi niki seseorang akan menghadapi kiamat ngono nggih. Berdasarkan hadis niki bahwa kondisi yaumul mizan niku seseorang akan menghadapinya secara sendiri-sendiri ngono nggih. Mana yang lebih berat dan mana yang lebih enteng niku. Nah,
kondisi nggih tergantung rahmate Gusti Allah nggih. Ketika kita berhadapan dengan rahmatnya Allah, maka sebesar apapun kesalahan kita niku akan dianggap kecil. Ngono nggih. Ketika kita berhadapan dengan kasih sayangnya Allah, rahmatnya Allah, sebesar apapun kesalahan yang kita miliki, maka bagi Allah akan sangat kecil. Ngono nggih. Ketika kita berhadapan dengan keadilannya Allah, nggih, kekuasaannya Allah, keadilannya Allah, maka sesuatu yang kecil akan terlihat besar. Ngono nggih. Jadi pada akhirnya semuanya akan menghadapi niku, fa may ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Sekecil apapun yang akan kita lakukan pasti akan ada balasannya. Ngono nggih. Kebaikan sekecil apapun yang pernah kita lakukan pasti ada balasannya. Keburukan sekecil apapun yang pernah kita lakukan pasti ada balasannya. Ngono nggih. Kalau sudah berhadapan dengan keadilan Gusti Allah pun wonten nggih. Pun boten sing luput. Nah niku nggih tergantung Gusti Allah ya ampun ngono nggih. Besok kita akan berhadapan dengan rahmatnya Allah atau berhadapan dengan keadilannya Gusti Allah. Ngono nggih. Jadi niki yaumul mizan niku hari di mana seorang kekasih tidak bisa menolong kekasih yang lain. Ngono nggih. Ingkang nomor kalih ketika menerima buku catatan. Nggih. Dinwan nek bahasa Arab niku dinwan. Buku catatan, nggih. Buku catatan ini termasuk salah satu dari 7 saksi ketika kita akan menghadapi pengadilannya Allah. Nggih. Jadi ten kitab Daqaiqul Akhbar niku dijelaskan bahwa kita ketika menghadapi persidangan pengadilannya Allah, kita itu memiliki 7 saksi. Nggih. 7 saksi. Nggih, niku mau tergantung saksi ini. Bisa saja saksi niku bisa meringankan kita atau kebalikannya nggih. Saksi niku saged memberatkan kita, nggih. Saksi ingkang pertama nggih niku. Niki buku catatan niki, nggih, dinwan. Niku saksi bahwa kita besok niku termasuk tiyang sae napa mboten niki salah satunya ingkang pertama niki dinwan. Nggih, buku catatan. Ngono nggih. Ingkang kedua nggih tangan kita, nggih. Ketika mulut kita dikunci, kan tangan ingkang saged sanjang, nggih. Kebaikan kita niku dos pundi, keburukan kita sepundi. Dadi semua niku besok akan dikunci. Al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuhum bima kanu yaksikun, nggih. Jadi hari kiamat itu adalah hari yang mana al-yaum nakhtimu ala afwahihim, bahwa mulut-mulut kita akan dikunci. Nggih. Wa tukallimuna aydihim, dan tangan-tangan kita akan bicara. Nggih. Jadi mulut-mulutnya akan dikunci dan tangan-tangannya akan jadi saksi. Apa yang kita lakukan selama di dunia ini tangan-tangan nggih. Wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuhum, dan kaki-kaki kita akan menjadi saksi. Nggih. Jadi saksi tadi engkang ngomong niku engkang sanjeng niku tangane, engkang dados saksi niku kakine. Niku tak anggota tubuh kita nggih. Besok akan menjadi saksi, nggih. Saksi kedua. Nggih. Saksi engkang ketiga nggih niku malaikat niku. Malaikat engkang nyatet, malaikat Raqib Atid engkang nyatet keburukan dan kebaikan kita niku akan menjadi saksi. Nggih. Jadi segala apapun yang kita lakukan itu pun tercatat nggih. Kalau malaikat Raqib, kalau malaikat Atid niku saksi ingkang ketiga nggih. Wonten 7. Nggih niku wau. Anggota badan, terus dinwan, catatan nggih, terus malaikat Raqib Atid niku nggih. Termasuk Gusti Allah ki nggih. Jadi bukan berarti Gusti Allah niku menyuruh utusan-utusan seperti ini, seperti adanya buku, adanya catatan, terus adanya anggota tubuh yang bicara. Bukan berarti Allah tidak tahu. Memang sengaja Allah membuat sekian banyak itu biar untuk menguatkan kesaksian bahwa kita niku termasuk yang sae napa yang boten ngono lho. Nggih. Termasuk Gusti Allah ki ambek. Jadi besok akan menjadi saksi. Ngono nggih. Jadi ten kita Daqaiqul Akhbar niku akan menjadi saksi. Niki salah satunya niki. Buku catatan yang kita terima niku nggih, baik dari dengan tangan kanan maupun dengan tangan kiri. Niki bagian dari saksi kita saat menghadapi hari akhir.
pengadilan Gusti Allah. Ngono nggih. Ingkang ketiga niki. Ketika kewawe ular nggih. Ular yang sangat besar yang bisa melilit orang-orang untuk bisa masuk ke neraka, ngono nggih. Jadi kondisi ini seorang kekasih tidak bisa menyelamatkan kekasihnya, ngono nggih. Wow, ingkang pertama kan ketika menghadapi mizan, timbangan. Ingkang kedua ketika menerima buku catatan. Nggih. Ingkang ketiga ketika seseorang niku dililit oleh ular yang besar yang datang dari neraka, nggih, untuk menjebloskannya ke dalam neraka. Niku seorang kekasih tidak bisa menyelamatkan kekasih yang lain, ngono nggih. Berarti syafaat niku datang setelah itu atau sebelumnya, ngono nggih. Pokoknya kondisi tiga niki, nggih. Niku antara kekasih nggih. Niku mboten saged bantu, ngono nggih. Yauma yafiru mar'u min akhi, seseorang itu akan berlari dari saudaranya, akan bertanggung jawab masing-masing, ngono nggih. Wa ummihi wa abi, dan ayah dan ibunya akan bertanggung jawab masing-masing, enggak ada yang bisa menolong nggih. Wa sahibatihi wa bani, ya. Istrinya, suaminya, anak-anaknya akan bertanggung jawab dengan kelakuannya masing-masing, ngono nggih. Jadi tiga kondisi niki di mana seorang kekasih niku mboten saged memberi pertolongan kepada kekasihnya, ngono nggih. Jadi mungkin setelah niku atau sebelumnya, ngono nggih. Setelah niku atau sebelumnya. Seekor ular yang niki nggih. Ular ingkang ngliwit seseorang untuk masuk neraka niki nggih wonten tiga alasane niki. Wayaku lan ngucap nggih. Ngucap dawuh sapa malaikat. Wong-wong sing dibulet ula nggih dan dibawa ke neraka niku karena tiga hal. Wukiltu dan pasai ingsun bisalasin kelawan wong kang telu macem. Wukiltu dan pasai ingsun ingkang pertama nggih biman kelawan wong da'a kang ndonga kang njaluk sapa wong ma'allahi ing dalem sertane Allah ilahan ing pangeran akhara kang weneh niki nggih. Jadi seseorang yang akan diwiwit ula niku nggih saged masuk ke neraka niku ingkang pertama niku disebabkan karena dia meminta berdoa nggih, berdoa atau meminta selain kepada Allah nggih. Berarti tiang kufur, tiang syirik ngono nggih. Tiang kufur, tiang syirik niku nggih pun jelas niki pasti akan dibawa ke neraka ngono nggih. Wa biku ijabarin lan kelawan saben-saben wong kang gumedhe anidin tur kang banget gedene ngono nggih. Ingkang nomor kalih tiang ingkang sombong. Ingkang nomor kalih tiang ingkang sombong nggih. Tiang ingkang sombong ingkang gumedhe nggih niku termasuk niki akan langsung masuk dumateng wiwitane ula niki nggih. Tiang ingkang gumedhe, tiang ingkang ngrasa paling apik dhewe, ngrasa paling pinter dhewe, ngrasa paling wis pokoke ngrasa paling sedaya niku tiang ngene niki nomor kalih niki. Tiang ingkang gumedhe, ingkang ngrasa paling apik dhewe, ngrasa paling hebat dhewe, paling mulya dhewe niku tiang ingkang gumedhe. Ngono nggih. Wa biku iman lan kelawan saben-saben wong la yu'minu kang ora iman sapa wong biyaumil hisabi kelawan dina kehitungan amal. Ngono nggih. Jadi ada tiga hal yang akan langsung masuk ke neraka nggih. Kena uritane ula niku wau nggih. Niku wau. Tiang ingkang syirik menyekutukan Gusti Allah, minta pertolongan selain Allah, berdoa selain Allah. Ingkang nomor kalih tiyang ingkang gumedhe, ingkang sombong, ngene. Dan nomor 3 ingkang tiyang mboten percaya nggih, mboten percados kalih hari akhir, hari hisab. Nggih. Mboten percaya kalih hari akhir. Niku termasuk tiyang ingkang niki wau diwiwit kula langsung neraka. Ngono nggih. Niki jadi tiga kondisi inilah seseorang itu langsung
masuk ke neraka ngono nggih. Kalau berdasarkan hadis iki, ngono nggih. Berdasarkan hadis iki ngoten. Kula lanjutaken nggih. Fayan tawi mongko nggulung. Niki mboten malaikat iki. Ula maksudnya nggih. Ula wau alas alaihim ing atase wong kang telu mau hatta yulma sehingga den uncalaken bihim kelawan wong telu mau fi homarati jahannama ing dalem pira-pira siksae neraka jahanam. Wali jahannama lan iku tetep ing atase ndukure jahanam iku jasrun wat adakun kang luwih lembut minas sa'ari saking lambut tinimbang lambut wa ahadun lan luwih landhep minas saifi saking pedang alaihi lan ing iku tetep ing atase sekitare wat iku mau kalalibu utawi pira-pira bentolan duwi ngono nggih bentolan atau duwi wahasakun lan tegese wan nasu utawi pira-pira menungso iku yamuluna ana kalane padha lewat sapa menungso alaihi ing atase wat iku mau kal balkin koyok kilat al khotifi kang nyambel wa kalihi lan koyok ana kalane lewat koyok angin al asifi kang bantel tiupane fanajin mongko utawi wong kang slamet iku muslimun wong kang Islam wa mahdusun lan nalikane den kelohaken musallamatun to kang den catut wa maktubun lan ana kalane den uncalaken finali ing dalem neraka ala wajhihi ing ngatasé wajahe wong ngono nggih. Dadi niki gambaran neraka ngono nggih. Gambaran neraka bahwa neraka jahanam niku di atasnya niku ada sirat nggih. Sirat yang dilewati. Tapi sekali lagi kita harus meyakini bahwa tidak semua orang itu lewat sirat ngono nggih. Soalnya bisa saja seperti wali-wali Allah niku kan niki seperti petil. Berarti kan mboten lewat kan? Nggih, seperti petil. Kadang mboten krasa ngono nggih. Ingkang wong tiyang misale sing ahli masjid saged mawon ketika melewati dia akan naik masjid ngono nggih. Tiyang ingkang ahli korban misale ketika lewat dia akan naik hewan korbannya ngono nggih. Jadi banyak cara kita untuk melewati sirat ngono nggih. Memang pada umumnya seseorang niku lewat sirat niku dengan cara berjalan pada umumnya ngoten, tapi tidak semuanya ngono nggih. Tidak semuanya seseorang itu lewat sirat dengan cara berjalan ngono nggih. Nggih niku mau macam-macam niki. Nggih, wonten kalane nggih wali-wali ini Gusti Allah nggih. Niku seperti petil, wonten sing ingkang seperti pedang, seperti angin, wonten sing seperti angin ngono nggih. Wonten sing seperti angin. Wonten sing tiyang mengendali masjid bagi orang-orang yang ahli masjid ngono nggih. Niku akan berjalan mengendali masjid. Atau orang-orang yang ahli korban dia akan menaiki hewan korbannya ketika melewati sirat. Jadi banyak cara untuk bisa melewati sirat itu. Termasuk wong tiyang ingkang hafid, tiyang ingkang hafal Quran nggih. Jelas niku mboten wonten niku. Nggih. Wong manusia mawon ketika kondisi dunia mawon Quran niku sangat mulia nggih. Kita sebagai orang Islam dilarang untuk menginjak-injak Quran nggih. Apalagi neraka ngono nggih. Jadi kalau kita punya hafalan ngono nggih. Melewati sirat dengan cara membaca Quran iki dawuhne Syekh Muhammad. Syekh Muhammad itu sanjang ketika engkau besok akan melewati sirat dan engkau khawatir akan jatuh ke neraka, bacakan Quran. Apa yang kamu hafal ngono nggih. Bacakan Quran. Jelas neraka mboten wonten. Nyiksa tiyang ingkang atine wonten Qur'ane ngono nggih. Napa mawe sing apal Quran sedaya tambah sae ngono nggih. Niku salah satu kiyate ngono. Niku dawuhne Syekh Muhammad ngoten. Jadi bacakan Quran nggih. Jelas semua makhluknya Allah kena hukum yang sama. Tidak boleh merendahkan, menyiksa ya, menginjak-injak kalamullah ngoten nggih. Semua makhluknya Allah ngoten nggih. Kita harus meyakini bahwa malaikat itu makhluk Gusti Allah.
neraka niku nggih makhluke Gusti Allah. Sirat niku nggih makhluke Gusti Allah ngono nggih. Semua niku makhluk. Ngono nggih. Semua niku makhluk ngono nggih. Jadi semua makhluknya Allah kena hukum yang sama. Nggih. Tidak boleh menginjak-injak Al-Qur'an nggih. Menyiksa Al-Qur'an, menyiksa orang yang hatinya ada Al-Qur'annya. Ngono nggih. Tidak boleh merendahkan Quran. Niku kena hukum yang sama. Sampai hari akhir besok kena hukum yang sama. Ngono nggih. Niku salah satu keistimewaan tiyang ingkang hafid, tiyang ingkang hafal Quran. Ngono nggih. Niku. Niki wonten ingkang nggih tiyang fasik nggih wonten tiyang kafir ngono nggih. Niki nggih wonten nggih. Dadi sirat niku lebih lembut daripada rambut ya. Kalau menurut riwayat niku rambut yang di bawah 7 niku nggih. Saking kecil ya ngono nggih. Tapi lebih tajam daripada pedang, ngono nggih. Lebih tajam daripada pedang, ngono nggih. Jelas kalau lewat biasa ngono nggih. Orang-orang yang lewat biasa nggih jelas jatuh nih kalau ngono nggih. Tapi nggih niku mau sekali lagi rahmate Allah yang akan bisa menyelamatkan kita sedaya niku Allah nggih. Tergantung kita niku benjing dados pundi ngono nggih. Nek dados waline Gusti Allah nggih saged langsung kawin petil ngoten. Nggih. Kenate kula sanjangaken seorang wali Allah namine Syekh Yazid Al-Bustami nggih. Niku kan seorang wali Allah. Ketika muridnya itu membaca Al-Qur'an, ayat di mana seseorang besok itu akan seorang mukmin, seorang yang iman akan digiring masuk ke surga. Beliau mengatakan bahwa hal yang seperti itu masih aneh gitu. Kok cek sakno digiring nang surga ngono lho. Loh, apa yang salah ngono nggih. Aku meneh wis gak kaya ngono lho. Itu seorang wali nggih. Keyakinane terhadap Gusti Allah niku tinggi. Aku meneh gak digiring bareng-bareng ambek wong-wong mlebu surga ngono gak digiring. Aku wis budal sik. Kaya kiwat, aku wis isok budal sik. Kaya kiwat. Dadi aku budal nang surga gak bareng wong-wong. Niku sekelas wali. Keyakinannya wali saking tinggine keyakinannya dumateng Gusti Allah sampai sanjang kayak ngoten. Niku saya Yazid Al-Bustami niku, Abu Yazid Al-Bustami. Aku menik, tapi kalau kita tingkatan kita alhamdulillah digiring ten surga niku pun alhamdulillah mboten kena neraka niku pun alhamdulillah ngoten nggih. Pun alhamdulillah nggih. Napa nek sampai ning ngoten nggih. Tingkatan kita nggih alhamdulillah pun mboten digiring ten neraka niku pun alhamdulillah ngoten nggih. Meskipun harus bareng-bareng sama-sama nggih. Pun alhamdulillah pokoknya mboten neraka pun alhamdulillah kan ngono nggih. Untuk tingkatan kita kan ngoten. Ya niki bentuk gambaran neraka nggih. Bahwa neraka besok niku kan tingkat-tingkatan ngono nggih. Tapi neraka jahanam niku neraka ingkang paling tinggi nggih. Ingkang paling tinggi untuk orang-orang Islam yang punya dosa besar tapi belum sempat bertobat kan ngono nggih. Kan wonten neraka tingkat-tingkat ini wonten nggih. Neraka yang paling bawah nggih. Neraka dumateng tiyang munafik ngono nggih. Atasnya lagi wonten tiyang dumateng tiyang Nasrani, dumateng tiyang Yahudi, dumateng tiyang Majusi nggih. Wonten 7 tingkat niku nggih. Tingkatan yang paling atas niku neraka bagi tiyang muslim ingkang gadah dosa besar tapi belum sempat bertaubat niku. Niku tingkatannya neraka. Mungkin ten bab berikutnya wonten penjelasan nggih. Begitu juga surga nggih ngoten, nggih tingkat-tingkatan nggih. Wonten surga khusus damel tiyang ingkang ahli duha, wonten bab duha nggih. Pintu damel masuk tiyang sing ahli salat duha, ngoten nggih. Wonten bab siam, surga damel mlebete tiyang ingkang ahli poso, ngoten nggih. Ahli siam niku wonten nggih. Dadi wonten pintu-pintune nggih. Wonten babu sedekah. Surga damel tiyang sing ingkang ahli sedekah nggih. Wonten pintune. Terus nate ditanggeti kali Sayyidina Abu Bakar. Ketika Rasulullah menjelaskan tentang surga nggih. Ya Rasul, apakah ada orang yang bisa melewati semua pintu? Ada. Dan saya doakan engkau ya Abu Bakar. Nanti Sayyidina Abu Bakar niku kena doane Rasulullah, orang yang bisa masuk semua pintu surga. Ngono nggih. Masuk pintu surga manapun bisa niku Sayyidina Abu Bakar. Ngono nggih. Nggih sami. Surga nggih wonten tingkatan ene. Neraka nggih wonten tingkat-tingkatan wonten. Nggih, sesuai dengan spesialis tiyang kiambak-kiambak kan ngono nggih. Jadi Nabi niku selalu memberi
support, memberi semangat kepada sahabatnya apapun keahlian yang ia miliki, ngono nggih. Jadi mesti ketika Nabi ditanggeti, ya Nabi ayo amal afdal indallah, mesti jawabannya bener-bener, ya Rasul, apakah amal yang baik yang lebih utama menurut Allah? Nabi itu melihat orangnya, ngono nggih. Kalau orangnya itu masih pemuda, masih punya orang tua, Nabi akan jawab biwalidain, berbuat baik kepada orang tua. Ketika ada orang yang ahli sholat, ahli jamaah, ahli iktikaf, mesti Nabi akan jawab, nggih, sholat fil masjid, nggih, awaktiha, ngono nggih. Ketika seseorang itu ahli jihad, ahli perang, nggih, jihad fisabilillah, nggih. Ketika seseorang niku ahli sedekah, mesti jadi satu pertanyaan niku Nabi jawabnya benten-benten sesuai dengan spesialis yang kiambak, ngono lho. Jadi setiap orang itu punya spesialis amal kiambak. Dan Nabi tidak pernah napa nggih, ngedono mboten tahu nggih. Wis iki amalmu ya apik kabeh ngono lho. Jadi satu pertanyaan beberapa jawaban. Nggih ngoten. Misale tiyang ingkang senengane napa nglawat anak yatim, nggih mesti sing paling utama nggih nglawat anak yatim ngono nggih. Jadi semua hadis, banyak hadis itu yang satu pertanyaan tapi bisa menghasilkan banyak jawaban. Amal apa yang utama di hadapan Allah ya Nabi. Nabi akan melihat orangnya ngono nggih. Kalau tiang ini ku ahli umroh nggih, umroh sing paling utama. Kalau tiangnya ahli ibadah nang masjid nggih, ahli salat awaktiha ngono nggih. Nek tiangnya ahli berbakti teng tiyang sepa nggih, biwalidain ngono. Jadi banyak kita akan menemui banyak hadis di mana satu pertanyaan tapi banyak jawaban yang beda-beda, ngono nggih. Ngono. Jadi kalau kita sering mendengar dari mubarak dari kiai-kiai ini nggih. Ayo amal afdalu indallah, amal apa yang lebih utama dari Allah di hadapan Allah. Mesti Nabi akan menjawab sesuai dengan konteks orang yang bertanya, ngono nggih. Ngono nggih. Jadi kalau misalnya wonge sabar, nggih latak dok para jannah, jangan marah, engkau akan masuk surga. Mesti jawabannya akan beda-beda. Jadi Nabi selalu memberi semangat kepada seseorang apapun spesialis kebaikannya, ngoten nggih. Jadi kayak ngonten. Niku bukti bahwa Nabi itu mencintai umatnya, nggih. Apapun kebaikannya umatnya nggih sae, ngoten nggih. Nabi sampai jawab nerangaken bahwa kebaikan itu ada 77 sampai dijelaskan. Yang paling utama seperti ini ya, berbuat baik kepada orang tua, sholat tepat waktu, sampai yang paling sederhana menyingkirkan duri di pinggir jalan nggih. Wa fi bukti ahadikum sedekah, termasuk napa nggih? Ngumpuli bojo nggih sedekah ngono nggih. Sampai sahabat itu tangget, ya Nabi masalah gitu saja termasuk sedekah. Masa itu hal yang utama. Daripada ngumpuli bojone wong liya, ayo kan mending ngumpuli bojone dhewe kan ngono nggih. Jadi hal yang sederhana pun Nabi selalu memberi semangat bahwa setiap apa yang kamu lakukan selama itu tidak syirik, tidak menentang hukum Allah, niku saya sedaya ngono nggih. Jadi Nabi itu selalu memberikan semangat kepada umatnya apapun spesialis kebaikannya, ngono nggih. Ngoten. Kok lanjutaken nggih. Mangane ten surga niku wonten macam-macam pintu niku nggih niku. Karena memang setiap makhluk umat Nabi niku enggak ada spesialis kiambak ngono nggih. Makanya kenapa ngene iki mau sampai berbagai macam pintu-pintu surga niku. Meskipun ada orang yang sempurna seperti Abu Bakar nggih kata ngono nggih. Tapi mboten banyak ngono nggih. Ngono nggih. Kok lanjutaken iki halaman 222.